wonten njenengan ing nami Damar Sasa. Saestu wonten. Malah kaporo menika anak mantu kok piyambak. Garwa si Dewi Anjasmara pinanggih nak Anak mantu panjenengan. Yen to pancen ngaten, ingsun ngersaki suwane Damar Sasa. Prawaca dalem parang dalwas. Yen panjenengan kados ngaten, jur kados pundi anggen ingsun dawuh. Oke. Bener kuwi sing jeneng Damar Sasongko. Menika leres Juntara. Yen to pancen kaya ngono, rantinan sawetara Damar Sasongko. Juta. Jenenge mantu ngajeni Maratuwa. Kok saged layang sak layange ora wani buka, sing menang buka Maratuwa. Mergo Damar lan goblok. Ora nek kowe. Lah jatahku tempe lho sikat kabeh ra umah. Sikat ta tempe. Pripun nang ngene maos? Walik. Layak ning cerongan lho kuwi. Surat kudu katul dumateng Kang. Alah. Lha wong Damar wulan gedhi bal 17 ning mojokan kok diundang Kang Mas. Lho aku ki rumangsane dianggep apa? Rumangsane menawi kelampahan panjenengan saged mbelak pamalaning praja ing Mojokan. Duh Kang Mas. Nyirino. Kang Mas malih. Wong desa Sasa. Panene wae telo. Kok diundang Kang Mas. Kabar pisan ora pantes. Lho. Estunipun bidang kula angkat dados senopati perang Prabosa perang pemimpin Belambangan. Nikah jalanipun murupi suami Najinggo. Menawi kelampahan panjenengan Kang Mas kula suwita. Alah. Lho kok dadak yo Kang Mas nek lho rumangsane ki apa? Lho kok ora nyawangake. Sing ngombo Kang Mas, sing ngombo. Rumangsane Damar dijang Kang Mas iki Kang Mas yo Kang Mas. Wong muler serik. Jail, drengki panas ten gawe. Dadi nek
Damarwan atau tidak? Mboten patut. Sing patut tidak Kula. apa-apa. Kang Mas wayang seto kok. Pak, Ampun kados ngaten kok. kados pedhek Mas sampeyan iki. Pak, Kula Gusti Patih. Ijo ari lawang. Sliramu jaga dadi senopati perang. Ya. Mulai anu satu wonten. Ojo. Yang bisa nggajangan kowe bal mau gajan pani kula wonten. Ojo bapak ngelani. Sopo uripe semua menak cinta. Kae dijangkung dhewe dewa. Misal Adipati Kediri Sindorojo mati saka gadane uripe semua menak cinta. Adipati Minak Koncang soal Lumajang minggat soal Lumajang ngungsi Mojopahit. Itu tuh dekatkan saka guru Adipati Tuban Ronggolawe Bapak kebaelok mergo kula badane si uripe semua menak cinta. Aja kowe sing maju yo lela. Undak anak wedok dadi rondo. Sing maju ben adimu. Seto komite. Mati-mati lah nek seto komite. Mari tenan Kula wonten. pikir Sampun dados sesanding manah. dan bewani pamit karo bojo usia Dasmor. Wis kepareng. mati-mati lan nek seto kumitir pun tinimbang kula pejahaken tangan Pak Jiwa. Waduh, Mbak. Apa jae? Gedhok iki. Lho kok gedhok pripun? Gedhok nomlo, mbako kedu. Lho kok mbako kedung? Apa mesti nek Damarwan iso mati lagi. Dorone utama, Pak. Basa goro apa? Duranipun kangge Sang Juwita Ratu, utamanipun kangge kula lan Boleh. kula ingkang jemakan. Damar Sasongko. Lho ki Lho Damarwan kuwi. kan iki damar sasongko. Ora, kowe damar te upleng. Lha iki pripun nek jemakan iki? Dora cara lan pawekot guna. Ora percaya pikiran Rama, 17 wong. Separuh desa Karangkolo iki tak pek aku dhewe. Carane pripun iki? Ngaten iki, Bro. Iya. Nek atur lari katen, nek tidak atur